Oke lur. Pancen bener kok kelur kono kok Boyolayar apa kon Jatisanga kene iki ya masuk WKO. Iwak nglangi iso teko kene iki. Nek ora kena jaring utawa kena branjang, ya toh iso teko kene, iso teko Nglanji, iso teko Tremes, iso teko Mlangi. Ning lho ya, ning kuwi nek iwak gaib utawa iwak ajaib. Makane nek aku nyepili nek iwak kulon, banyu anyar, kuwi rata-rata iwake ya 3 jari lah. 2 ri 3 jari kuwi wis umum. Ketika deret lor ngasek teko kidul, ngasek teko Sari Mulya kono teko Genuk iwake ya sakmono kuwi. Ngono. Iwak dene iwak gedhe kuwi ada tinggo gegeran. Lah kuwi monggo kersa nek aku ngene lur. Nek aku ngene ya ben to wong arep iwak rene Mlangi dhewe utawa arep iwake numpak prau. Iwake arep Mlangi dhewe utawa numpak prau ora urusan. Sing menang sing endi ning peltu wingi kuwi ya terserah. Sing wong saiki jamane curang, saiki jamane wong iki ora percaya, jamane wong kuwi iki wis musim apa wae termasuk kaya pemilu, kaya apa wae, kaya lomba-lomba kuwi saiki modele ngono kuwi. Ya ben masalah dosa ben ditanggung-tanggung dhewe. Ngono ae ora usah ribut. Mung kaya ngene kok. Lah ning nek ora nek kok ngono kuwi ora gayeng grup ya lur ya. Ora gayeng, ya gayenge nek ayel-ayelan ngono kuwi memang gayenge ya to. Ngono kuwi. Dosa tanggungan dhewe nek mie ayam aku jak. Lah kowe tekok mbak iki. Kae lho. Kae. Nek dosa tanggungan dhewe nek mie ayam kon ngejak jare. Ngono kuwi, ngono bingung, ora usah bingung-bingung. Alah, mungkin gayeng-gayeng grup ya yel-yelan ora apa-apa. Ning ora usah dadak serius-serius ya to. Ngono ae. Ora usah sepaneng ngono kuwi. Yes, ngono ae.